yang bersedih dan yang gembira. Masak sayur tahu campurane kacang, ora usah sok kemayu nek wedi karo wong lanang. Ngene iki lho mbok pakmu nek nyanyi iki ya sing enek artine. Dadine penak dirungokne ngene iki aku lak wis apal to kingko anduk kingko lak mesti dijaluk. Wis apal aku karo lanangan kok ngono kuwi. Malah andukku ki mang keri ya. Mbokmu, andukku keri. Tulung jipokno anduk mbokmu. Ora lho pakmu. Nek adus ki sekalian gawa anduk ngono apa to jane? Ngene iki rumangsane aku ki pembantu ngono apa? Krungu lho krungu. Wis gek ndang to. Celak adem ki lho mbokmu. Ngono iki kebiasaan. Bojo iki nek donge kelalen ki lho ya. Ndang dijipukne ngono to wong ya adus lak kademen. Ngono ya ora ndang-ndang. Enak dong ya. Enak pisan, enak. Wis mateng. Tas. Golek ditutup. Yo ki lho, mbok yo sing sabar. Ih, takokne kene ya, engko dijipuk. Aku tak rampungnya le masak. Oke, mbokmu tak jipuke. Setelah adem kok Lah, nek ngene kan lak yo bojo idaman tenan. Yang bersedih dan yang gembira, yang menangis dan yang gembira. Piye to lagu kok bolak-balik mungkin lagu apa jan? Yang menangis dan yang gembira. Payo lagu kok rumangsaku kok. Menangis karo bersedih. Ngono ki lagu apa? Suwun yo mbokmu. Ngono kan yo nek gelis ngono kan yo gak sida mengkeret. Yo adune ora umum kok iki tak munggah dhisik terus sisiran ben tambah ganteng ngono lho mbokmu. Biu-biu karo dene mengkeret kok ya ben wong wis tuwek wetik. Jabang kok ya.